Ayo joget oh ora korong dina gak wis aku nembang nglambi black kanae garap to ayo jonggrang oh jonggrang ya
apa wis pira to, Mbah? Manut, Iya. Mbah. Cewek gaul, garap langsung ben bubrah lambene. Ayo, Sing garap joget to. kan lempoh pokoke. Ora iso lho, iki rong dina rong bengi tau kok lempoh piye. Sing joget iki jaman aku main ning kene jek perawan-perawan jek nom-nom ngono gitu. Iya. Kuwi tanda sugih duit, ayo wong ngene ora tau duwe duit ya ora tau nom. Saiki wis Piye? sepuh-sepuh. Oke. Cewek gaul. Oke, Cok, garap. Ya, cewek gaul. Oh,
Iya. Ya sepuntene sing kathah iki. Oh, sepenting sehat kok Mbah ya. Ya, Sepenting sehat. sehat, seneng Keringet. atine wong anake sementas kabeh wis dadi kabeh. Ya, saiki gak usah mikir kuwi, sing dipikir selamat kalau sehate. Bu Ibu, kula panjenengan sami benjing nek mulih ning ngonone gak nggo apa-apa. Monggo terus Pak Yai wau ibadah sing sregep nyedak Gusti Allah nggih. Kula niki nek anak bature mesti nggih seneng nek gak nek bature ya wegah. Mbah, Mbah, Nuwun sewu. anu nyuwun sewu. Nggih. Arep nyuwun pirsa aku. Iki serius iki. Ya. Apa kowe apa kopine entek? Telas Pak, telas dari ndamel. Insyaallah iji. Cuman sing gawe kuwi rada ruwet Aku kok belas ra entuk wedang. Belas. Ngono lho. Yusri karo Den Bagus digoleng kopi tak raine kopi sak pira regane. Lah kok ya diomong ning gone. Ah, ning kene ora diomongke po. Iya, wong kuwi aku ki ya karo iki wis gak ada isin lah. Yo karep apa? Nggih sewu nggih. Nggih, nggih, Sepunten siap, kathah siap. Bapak Nggih. Ibu nggih. Kula niki namung jane wong Huraraja niki mboten sapa. Nggih maneng telok-telok Pak Yai telok sing apik-apik. Niki yang angel, telok apik niku nggih angel. Nek elek gampang niku. Niku kados Mbah Dari niku lho. Nek iki pun matur suwun Mbah Dari nggih. Nggih. Kok medun mu glentera aja untuk surak aja untuk terokne. Ora. Tuntun Bano, njaluk tulung dituntun Pak Wok. Ora usah dituntun. Oh gak. Bun, assalamualaikum Bu Jami nggih. Waalaikumsalam, Mbak. Nggih, mugi-mugi kondur saking mriki mengke mboten wonten halangan Amin, amin. Krana ridane Allah pados rezeki ingkang kawal ingkang. Nuwun. Nggih.